Mas Perjelek wis gelem nembang. Wah, jan penonton rap. Apa-apa ditembang ini. Gila. Oh, sembarang kok iso. Pokoknya campur sari jenengan itu pun mesti gaduk oleh kulo. Oh iya. Luar biasa menika dalu punika kulo tenggo-tenggo pun duwangu niki. Teng dalem Pak Darmito? Lah nggih. Wah. Triplek nih kata? Ayo. Lah nggih. Panjenengan iki termasuk pembisnis Mas. Nggih. Triplek ning arep dikoyo ngopo lek ngerti sejarah panjenengane merangkak dari bawah iki kaya-kaya awake dhewe iki ternyuh Mas. Nggih mboten. Dadi jebul ke... Mas merangkak dari bawah nggih mboten namung bapak mawon sedawan ten yo mbrangkang kabeh, Bos. Maksudnya lek berusaha niku lho. Ora kok bayi mbrangkang iki mboten. Lek berusaha iki ora kok neruske sapa-sapa. Ning beliaunya itu dijak omong-omongan kok. Nggih. Usahane Pak Karminta iku pliwut. Napa? Pliwut. Pliwut. Lah iya. Kok iso pliwut yo. Pliwut pliwut rumahku. Triplek, Bos. Yeah. Menika Pak Darminto kalian Ibu Alimah menika luar biasa. Dalu menika wujute napa to ngeten iki? Wau dalu campur sarian. Sakniki wayangan. Betake napa? Nggih namung andum katresnan karo warga ya, Mas. Warga dono rasa. Dono rasa, dono weweh. Pokoke lak Pak Darminto kok ora nanggap wayang dagelane pecel. Rugi, Bapak. Wah, Pak Darminto rugi. Rugi aku, Pak. Orang duit sampean iki kok. Ya kabeh rugi to. Niki acarane niku mantenan. Mantenan. Putrane Pak Darminto kalian Bu Alimah menika yaitu Mas Bripto polisi dadi-dadi. Polisi. Iki nyapa to kuwi? Enggak apa-apa. Loh, kok ketok wedi nyapa? Lah kelingan umroh teng Hong Kong niku. Oh iya, umroh matamu, jarah umroh. Wah, berarti lainnya polisi ini masar ya. Lo polisi itu luar biasa. Tapi anu Mas, enggak, sampean dalam jeruji besi ini ngerasa ini kebahagiaan apa enggak? Bahagia Pak, ngebutin nanti telepon kulo kok. Bahagia, kan bahagia. Wala ngomong bahagia Mbok Rono ngerasa no Dewi kono rasanya piye. Loh, kan apa tau terkenal, yo Pak, di penjara Hong Kong internasional. Iya. Mangane dijamin. Jamin, Pak. Iya toh. Nggonku lho kae lho sik seminggu. Lah gelem turu kono seminggu. Karena pengen bosok utake karo mangsaku. Ya bener ning jero panganan akeh ning batin, Bapak. Wow. Ora iso ketemu anak bojo. Nelpon mon mboten saged kamangka kula niku tresna saestu kalih tiyang setri kula. Kula niku tiyang sing mboten neko-neko. Syukur alhamdulillah. Rungokno. Iya, iya. Aku apa rumah sama aku wong neko-neko no. Ora, aku ki mau ngomongi sampean ngomongi kanca-kanca. Awake dhewe ki lak ning donya ki dikai luweh-luweh ya aja biayaan. Sebab luwe-luwe duwe awake dhewe kuwi dongane wong wedok. Ngiling-ngilingen. Jadi doa seorang istri salehah itu bisa tercapai. Tercapai angen-angen jenengan lho sampean pengen tuku mobil mesti ya keturukan, woy, keturutan tuku mobil. Umpamane pengen tuku lemah, ya mesti keturutan tuku lemah. Angen-angene sampean mesti mboten iso, mboten mungkin luput. Betake napa ngoten iku dongane wong wedok. Pulau mang mulo kuwi wong lanang ayo kabeh padha ngopeni wong wedok. Iling-ilingen niku. Dadi udu abujane diopeni ngono ya. Ya iya no, lak perlu ngene iki bar tanggapan sesuk gawe ning kota. Ayo. Tukone gelang. Lara ketang gelang karet sik sementara. Ora apa-apa. Ora apa-apa lah ya ngono to Pak Det. Contone kaya niki, Mas Bri Mas. Mas Dimas kalian Mbak Putri. Niki polisi kok ya wedi karo polisi. Aja wedi karo polisi. Polisi ki apik. Apa sih arti polisi? Apa Mas? Polisi pop do rukun karo masyarakate. Pop padha rukun karo masyarakate. Li, lindungan masyarakat diutamakan, Pak. Iya. Si siap siaga ngemban tugas amanah dari pemerintah atau atasan. Kuwi lho, seorang polisi ngono kuwi. Lha kuwi ancene apal, kuwi bolak-balik apal. Aku ya ngono lah, mau aku apal ya tenan. Apa ana ning daleme Pak, sapa kuwi jenenge? Darminto. Pak Darminto niku. Wis saiki spontanitas jajal. Gila, gila. Sik. Iya, ya wis kenal ngono ya. Ora, apa iki? Kecantol. Pak Darminto iki, gandeng kok aku becek to dat iki nggo. Sumpah. Becek, Pak. Saben-saben tanggapan ben bengi no, kanca, dulur. Betul lho, Pak, niki, Pak. Sampeyan ngelok niku, Mas Kuntet, Mas Berjil. Aku ndak terima. Iya. Biarane kok apa polisi iki mau. Iya. Mas Kuntet iki umpamane spontanitas, improvisasi.
ndak ada semayan sebelumnya yo. Ayo lho, ora usah semayan. Nyapo semayan awake dhewe sok-sok semayan karo Gusti Allah ora dijabahi, yo ora dadi. Mung tembung ngunceki kata-kata. Alah-alah jane kok ngunceki kata-kata, ngunceki kacang, ngunceki sampean lho kok ora jerone awakmu. Poh, poh. Niki lho Pak, ana apa-apa semerep sak niki, Pak. Eh, mati to miku. Oh. Aja kok guyu, iki kok sabotase mesti aku. Ora guyu. Iki mikmu aku sing genangi pengen spontanitasnya Mas Kundat disini. Mungkin bariku sampean. Sampean mau kan kalau ini Mas Kundat, lek polisi ini bisa dihapalnya ya lah, kuih apalan. Iya. Ini ini spontanitas. Iya. Darminto. Pak Darminto, kuih apa? Tegesi. Darminto. Dar. Darah Tulung Agung. Darah? Tulung Agung asli. Darah Tulung Agung asli. Dar, darah. Min. Minulyo, Pak. Iya. Tok, toton, tongku duwite, mesti kayaknya aku. Gitu Pak? Iya, iya, iya. Saiki lek, gue mau Pak Darminto, saiki sampean ibu E unce ano, Bu Alimah unce ano. Ibu di unce ano, kok seneng Pak Darminto, aku ngunce ibu E. Jenenge gitu maksudnya, jenenge. Jenenge. Maksudnya ya? Jenenge, asmane. Lala, cepet toh, Darminto. Cepet, lala aku lagu satu huruf tuh satu arti Pak. Bu Alimah ini. Akeh toh. A-L-I-M-A-H. Akeh aku, uteke pinter aku. Aja sombong dhisik. Ngapa toh, wong sombong sik perkara melarat keri, Pak. Kok angel. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Oh iya, iya, iya. Iki lho. Bu Alimah. Diawali saka tembung A. Alhamdulillah, Bu Alimah iki mesti lek ora entuk rezeki mesti muni. Alhamdulillah. Sebab apa? Rasa bersyukur. Isine sae, Pak. Isine bendina mung bersyukur akhire iso nanggap jenengan kula sak rencang sedayanipun kebak rasa syukur. Alhamdulillah ya ampun diparing rezeki sithik ya ditampa, diparing rezeki akeh ya ditampa. Iya, kuwi ane. L. L langsung. Langsung piye tegese? Cepet lah wis bersyukur langsung ngibadah ki ora sing ditinggalake. Apa meneh salat limang waktu? Iya, kuwi minangka wajib. I. I. Istri yang salehah. Iya, iya. Abi-abian. M. Mantep atine. Mantep karo sapa? Mantep kalian Pak Darminto to. Oh iya. Nggih mboten kalih lintu-lintu. Pokoke mantep. Pak Darjun pripun tetep diestoni datine rezeki sing barokah. Amin. A. Amin. Loh. Yo yo. Iki Pak aku terima. Ya amin no. Ya ora amin Pak nyebut amin ge sae lho Pak. Sing terakhir ha ha. Ha harapanku Bapak menika lak pun nikahan ngeten niki nanggap kula benjing lak pun napa niku? Pun gadai bobot piton-piton yo nanggap wayang ne. Oh iya. Harapan kula niku Pak. Benten-benten Pak nek kula ni cara ndongakne. Bapak Darminto sak keluarga dening merek sepeda Pak. Apa kuwi? Yamaha. Pak Darminto sak keluarga? Nggih kali Mas Bripto. Gitu. Yamaha yakin mantap dan harmonis. Dadi keluargane selalu harmonis, Pak. Amin. Nek jenengan Suzuki, Pak. Apa kuwi? Suka-suka bagi rezeki. Amin. Sopo sing ngomong? Lah persil, persil. Emak ngrono ndekne dolan genah mangane loto tok. Ya liyane kan ndak ketok. Pancen tak gawe, Mas. Sampeyan tak gawe loto karo tahu. Merko. Waleh, aku moh aku ning gene sampean saiki. Mosok lho ben sasi lho niku ana kok lutho ae. Aku lho brodol sampe meringkil-meringkil lho, Tet. Akan lutho. Rame mu. Ngene lho, Mas. Protein itu tidak harus dari makanan yang dari jenenge nek tamu ku ya sugo ya apa? Ndak-ndake gupuke apa piye? Nyantai lho, Tet. Malah ning mburi andinge toilet karo telepon-teleponan. Lho, Mas Percil lho, Cil teko nggih. Lah kono mangan-mangan sik. Aku wis mbatin, ah ndik ngenane lutho mosok saiki lutho neh. Karo apa, Pak? Rodok anget. Halah, ndak-ndake rawon utawa soto. Ya to, mlebu dek. Lah kok lutho tas diinget. Ya bener aku. Lutho tahu tempe iki sumber protein. Ya lah protein to ra nek iwak ya lemes to, Pak, Pak. Sesok-sesok tenan aku. Tenan aku. Sesok-sesok ono-ono wegah aku. Paling ora oleh ngono kuwi, Pak. Pak, kau kira bagi rezeki apa karo awakmu? Ya beda bagi rezeki karo yatim piatu, karo pantai-pantai jumbo. Mikir ganti sing kuwi. Bener lho, Pak, niki lho. Maksudnya piye to, Pak? Maksudnya sampean piye to? Lah carane nyuguh tamu ngoten pripun teng jenengan biasane?
Cik. Yo apa adanya di rumah. Oh. Malam-malam ada teman akrab ini ki, wis ora mikir perkara nah, panganan. Cara aku ning genmu ora kok gak apa-apa aku yo ora apa-apa. Lah lek kapanane gembreneng? Yo gembreneng delok dagelan kondang koyo ngono kok. Ning omah kok mik greh. Telat ya. Pak jenengan mriko niku telat. Iki greh ngendi? Greh kok Banyuwangi yo iki. Kok rasane yo padha arep. Ya aku yo balekne sampean aku gonmu loto. Gonku cetok greh ora ya apik rodane kewane. Tangane wis loto tambane tahu karo tempe. Ora padha karo greh biasa Pak, iki greh Banyuwangi. Kula ben dinten lak kumpul ta Pak. Tempalke. Niki Mas Percil niku ngomongi kali keluarga niki hidup yang sesederhana mungkin. Gaya opo? Apa-apa enek, apa-apa enek, gaya apa tinggu pamer, sederhana aja. Ngerti lho Pak. Ngerti lho Pak. Semua adalah titipan Pak. Yeah. Pangkat jabatan itu adalah titipan. Gitu Pak. Kuwi jroning agama, tuntunan agama enek Mas. Dengke. Umpamane. Umpamane dadi kowe iki pemimpin utawa dadi wong sing berguna, bermanfaat kanggo liyane. Apa Cil? Khairun asan anfahum linas. Khairun as anfahum linas. Kok iso kowe? Anak tolong dino lho Pak aku ngambahin. Aku tidak luput. Artinya apa kuwi? Artinya menika wong urip ning alam donya iki kudu apa dat? Apa? Dadiyo sing bermanfaat. Oh. Kados jenengan ngene iki pun manfaat Pak. Mbeto tukang gong, mbeto tukang gamelan, musik sinden. Niki lak mboten wonten jenengan, niki terus tumut sinten? Pak niki lho Pak. Iya iya. Kula ngeten iki mboten jenengan ngoten pun saestu. Aku koyo ora sami kirene. Aku gething nek percel guyu ngono kuwi. Guyu matamu yo kena. Aku ki mikir iki lho. Ngene ngeten iki jenengan jaga kesehatan sing penting Bapak. Amin. Lagi ngoten to. Ben bengi wayangan teng Putih Pundi jenengan wayangan. Ngeten iki sinden-sinden katae sak menten iki musik yoga urung tukang son. Tukang terop. Okay. Tungkuane teng jenengan lho Pak niku Pak. Kula lak kalih jenengan niku saestu pun mboten mikir napa-napa sakniki. Alhamdulillah. Tapi nek ditulung Pak lak mriku ampun plotho nggih Pak. Ditulung sing niku Pak. Ya kuwi pas. Terus tanggene sing enak ngono. Kados kula ngeten iki kalih Pak. Pak Darmito. Ngoten niku pun saestu napa malih niki jenengan kan beto sinden kuatah niki cacahe. Wah, biasanya ini ku pitu nih, bolu ke sana wak emang tuh pak. Ini song, lu mpanyan kalau juga iseng api-api kok pak. Ngatir ke? Nggak. Ici, loro, telu, papat, limo, enam, pitu, bolu, songo, sepuluh. Poh, ini sindir rung dadi lah sing kini. Lebih ya, gue tenang pak. Gue bocah koyok ngunuki ngempet hati ini. Masya Allah pak. Iya. Ini ngaitan ini kita pentas pak, cantik. Wih cantik-cantik jenengan tenggeriannya pak. Lain ngomong apa ya? Mantun tanggapan, mesti kan jam setunggal ini kok pun tangi. Loh, kulo golek pak. Lain ini dan manuhara kulo tak mampir. Lah, tak tempenggir lawang pak. Oh, ngapa wih? Nyatuti jenggot. Kan mesti tukul wong lanang. Niki kulo copi. Iya, ada wong lanang mau didukul. Nggih, itu Pak. Kulo diampirne tibake kon ndelok nyatuti jenggot. Kulo copi riyen. Lah niki sing kulo copi mulai mriki sinten riyen kulo manut jenengan. Dok, Dek, sinten? Manuhara. Sama jajal dhisik. Ampun, mboten usah dijajal. Ngopo? Ora kena diapa-apane kok. Dijajal. Ya paling tidak diaturi dhisik no. Iya diunggahne tok ora dijajal dijajal piye to Pak kon nembang apa kon apa ngono lho. Jajal jajal banci. Wong pitik ngerti lanang wedok ya menungso. Ayo jeng meneng jeng. Cumeneng aku yo ngono kuwi. Pitik lho kewan lho lanang wedok. Ayo jajal Mas. Jaranan jaranan jarane jarane jaranan. Antem rudal Israel yo ngono kuwi. Nek mboten disemprot biasane mambu batang, Pak. Iya. Ayo ngriki jeng, ngriki jeng. Ayo, bocah. Nare. Wah, Riai Putri kesu ya awakmu ngene.
Dene nduk, dene nduk. Wong ayu kene sayang, nduk. Dene, ngene ngene. Ora tak owe iki. Wantem gali jati bocah. Lho jombok rasane ngono kuwi. Bocah iki nesuan. Kene nduk, kene nduk. Yo ngono sing halus. Dene. Ya kaya ngono gitu. Alon-alon. Kaya ngono kuwi. Gitu lho. Ya ya, yo yo. Mlakune kaya ngono jenenge Samsul. Jajaipun. Kuwi jane roh ora, Pak. Sing gesek Pak kene iki dadi rada bentuk. Gesek. Woi aja ngenyek to. Ayo mikir-mikir di. Saestu Pak. Kapanane niku ditaleni cepot taline, Pak. Lah kok rumput cepot suarane mak. Yo, iki lho. Aduh iki ojo dirasani ngono lho. Ora ora. Ancene wong ayu iki ora enek tandingane. Sopo sing ora kenal Nduk Manuhara Princess. Nduk. Kuwi mikir. Lah, omongan karo iki bocah iki jane nyapa to kaya kula sisi. Wilujeng dalu jeng Manuhara. Ngapunten wilujeng dalu. Iya, wah. Walah operasi sak gorokane to tet kita. Dinajerne operasi apa sak gorokane. Wah, panjenengan kok ketok semakin lemo nggih, Jeng. Alhamdulillah. Iya, syukur alhamdulillah. Melenos. Heeh, sajake seger. Alhamdulillah panjenengan pripun pawartosipun napa nggih sehat? Kula nggih mboten wonten alangan apa-apa, donga tinunga. Anggih, dan kita ah, kita ayu jembenake nyeneng nih. Ayo, ayo, siapa sih butuh es gosro? Nih kalau antar Mas Kudat karo Mas Percil, mongko sampean malah dige guyon, penjenengan ini priayi putri solo. Yo, yo, nggih, cantik. Insya Kang Mas. Ora kangen karo aku. Kangen Kang Mas. Piyuh, najis mukulado. Niki Mas Punten. Niki cantik-cantike sinden Jawa Timur ngene iki, Pak. Oh, menika cak kentet nggih. Kuntet. Kuntet nil wungu. Mosok ya wis lali. Piye kabare, Ce? Alhamdulillah sehat, Kang Mas. Mriki wau jam pinten? Wau jam 9, Kang Mas. Mosok. Kali sinten diajeng? Kali bapak lare-lare Kang Mas. Jenengan boten kangen kali Cak Percil? Boten Kang Mas. Napa tiange wau tutup kita? Kae lho. Walah. Dek. Pripun Kang Mas? Wah, sombut-but. Ku sabar, jenenge wong wedok kudu sing sabar. Eh, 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 eh. Eh, eh. No, mesti nene sumang. No, no. Nul, nul. Manohara culukane no. Nondasmu. Suara gede. Lah jenenge Manohara ora yo NO. Lah diculuk Ma yo ora penak, Ra yo ora penak. No, no. Corono no. Mbak Manohara, sini dong. Lah, sini. Sini dong. Halus gitu. Sini, sini. Jarene Kang. Sini sama sini. Dolan nang. Jajar tak C C coba C di improv lagu ya. Taruh wong wedok itu ya sing halus. Ma aku kangen. Ngopo to kok seterus senik sisi tak idoni bisanya. Kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang. Nyapa? Kena dasku. Oh iya. Layak kaya cilok. Wis ngomong. Ngomong cari Pak Eko. Diungkerne. Cancang rafia. Lho, mboten rafia sak niki. Kemajuan bendret. Layak kapanane yo tatu kabeh. Tapi lho, kapanane kaya aku nguyuh to? Iya. Ngguriku enek Mas Percil. Aku nguyuh lah kok kuyuan to. Iya. Lali Mas. Pikirku aku ning burine lah kok malah aku iso teweles kabeh. Lali bendengane ra tak cepet. Man aku kangen. Kok iso man lho. No. Mbak ya jos ya sama aku. Ma aku kangen. Yudo, yudo. Kangen karo sli.
kiramu tak ayo kudu mutah nek yo tak elos elos fotomu ning dompet kangen karo kleru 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 hei ayo cek piye piye ta piye penak to penak opo kene kene kuwi kleru kene ane ndekane pas operasi kok iso celeki kuwi kleru wong kangen iki kene duh diajeng manuhara lha saking suwi ku kangen kok ora lha iya kangene ngene sayangku. Nah, ngono lho. Wih, cipika-cipiki. Ini lho, manaku. Ngono tak ya? Ya. Nah, ya. Rabies, wih, ngono. Ya, orang. Cipika-cipiki ini biasa. Nah, iya, cipika. Nyapa, tau? Ayo, jajah lo. Lara pengen kena gerasa, wih. Nyapa lah, ya, panita. Iki-iki orang dijebol, iki demak krok, ngono lho. Lali ki mung tak cukur, Mas. Kene. Alon-alon iso ora? Iya iso. Pok swara waroke ditokne waroke. Suarane nul. Kuwi suarane preman metu ngono. Kene sini sini. Sini. Nah, alon-alon. Ah, alon-alon. Tak tindak dak diglengkung tak tindak tak diglengkung. Ayo sing butuh anan ketek sapa? Ojo ngono. Ora ora. Ojo ngono ya. Coba. Sabar. Nama asli siapa ya. Sih, Adik? Adik. Dale. Nama asli siapa? Man. Man. No. Man. Manuhara. Iya. Kepanjangannya siapa, Adik? Manuhara Mutmainah. Wah, apa artinya apa? Dulu nate ngemut barang sing ora genah. Oh iya. Masa biyen? Boleh. Saat ini kita asik. Bacok dah semula, bacok dah semula. Maksudnya ngemut permen gue lo? Oh iya. Permen pedes kan rata orang genah. Jenis permenan gue dunia yang legi kan dok. Iya. Umpamane nembang. Ini kita yang dalamnya Bapak Darminto. Oke Pak Darminto, makanya kulo nek mantuk jalan nganu petani peli. Apa mas? Peli. Nganu lo pabrik, kita pabrik kayak iki. Peliwut. Peliwut. Aja mbak. Aja mbok pedhot. Ya krik aja mbok koma. Pliwut, pliwut ta? Tapi aja pliwut, pliwut. Ya pliwut ta? Eh, maksudnya pliwut ngono lho. Lah iya ki pabrik pliwut. Iya iya wis wis sembarang. Sembarang lambe-lambemu. Aku lak mesti klerune to Pak ngeten iki. Lak ngeta Pak. Jenengan purun pliwut ta? Heh. Maksudnya ini ngene lho, iki ki pliwut. Pliwut iki kan apa ki jenenge? Triplek. Jenenge pliwut to. Iya, lha lek kowe butuh triplek sawah ya wayah karo Pak Darmino langsung dikirim ning kono kotakan. Mangane aku mau di WA karo Pak Darmino. Nah, kotakan sak meter mung 2 meter kotakane. Kuwi peti. Bacok dasmu. Eh, banci kuwi besok ora mati, Mas. Lho, kok iso? Ora enek dalile mati ora enek. Lah kok iso? Ning donya ora enek. Lah kok iso? Umpama wong lanang mati disiane musala. Iya. Mesti lak almarhum iki meninggal. Nek lanang nek wedok. Almarhumah. Lah nek banci ora enek to? Aluminium. Iya. Ora apa kena aluminium to. Al sapa lah sembarang. Kene. Iso kaya magicom ta aluminium. Iya alon-alon to. Kok didruan dak nyawet to, Cel? Aku lah mumak. Kok ndak sungkan arep nonton? Aku nyapa sungkan aku ngerti wong iki segaen aku iki ki sepon. Lah iki sepon. Hei, sepon ta. Sepon. Bocah rumangsa. Aja ngono kuwi. Hei, kowe ra kelingan dulurmu dhewe sing kaya ngene iki. Lah, iki mengandung musik lho. Masuk dung. Aja nyapa. Iki jelebrok. Aja. Ndak nyembang ya, Dek. Menika teng daleme Bapak Darmin. Dongane sing, Nduk. Dongane sik, dongane sik. Matur nuwun karo Allahumma sholli ala Muhammad. Dongane. Matur nuwun saya rasa terima kasih. Matur terima kasih. Pada Pak Darminto. Pada Pak Darminto. Muga-muga. Muga-muga. Iko. Kuwi apa to, Kang? Iki lho. Anak wong dongane kok lulus-lulus. Mosok dongane nek kimochi bareng. Lho, apa kuwi? Ben masyarakat Jepang ki benero nek bahwa Indonesia ki iso basa Jepang. Oh, ngono lho Mas. Kamu berarti tau ning Jepang? Tau. Nyapa ning kono? Golek
Yo rahasia. Rahasia no. Golek rumput. Rumput lah sing jenenge Maria Ozawa iki lak aku iki to. Kok maksaku. Ayo mantane ditungane apa mau? Dadi apa? Ya apa ditungane aku dhewe rung dadi mantan ngono ga. Lah kowe yo ngono ngisin-ngisini aku. Lah nyapa? Lah wis genah gelegere lanang. Lah iya lo kowe ora usah dadi manten. Dhuwur yo wis wedok, ngisor yo lanang. Pas wi. Lah iya. Kawin silang dhewe ngono ya. Tenang. Aku ki trahne asine ki cangkokan kok wong. Dadi ora dadi ki ora ngono pertu ora tumbuhan tok sing cangkokan Mas dicangkok. Kowe ya cangkok. Aku ya cangkokan. Iya iya rapopo. Cangkokan lanang wedok dene metuni ya banci. Nembang ya Mbak. Inci. Nembang apa slendro napa pelo? Mboten sumerep. Tak biyen teng. Nek ngono tak tutuk ya. Ya. Lah semonggo. Ayo slendro apa pelo? Aja guyu. Tak sodeng. Selendro apa lo? Ya ayo padha lanange sodok-sodokan. Ora nesu lo. Mesthi pager petuk ngejak gelut lo Mas. Aja ngomong ngono kuwi iki nyodok tenan lho. Dik ingi bathokane akeh Pak Jebule. Ya ampun. Dik ingi pinjol di sodok semaput to. Soto papat yo entek dhewe lho. Terah yo lanang kok. Iya, ini nembang sing apik nggih. Macake wedok bathoke koyo lanang. Nembang ya, Dek. Selendro utawa napa pelok nuwun sewu. Wajah iki keibuan. Manuhara itu wajah keibuan, yeah. Bodi kesebelasan. Nembang ya, Nduk. Aku tak demeni celanane iki, Mang, Mas. Napa? Napa? Di celana bal-balan digawe. Lah nemune ngendi? Oh, enak ya iki lho, Mak, Pak. Kuwi bendina yo ngono kuwi lho, Pak. Dengane Barcelona. Iki mau MU. Enggak mesti ya. Aku terus seneng bal-balan. Iya, iya. Ya, ya. Seneng kamu apa? Kulo senengane bal-bal, makane kulo nek dalu nek mboten tanggapan kan turu stadion to. Oh iya iya. Dika juluk duta Indonesia niki, Pak. Nggih. Benjing akhir tahun langsung dikirim to, Pak. Teng pundi? Dikirim, Mas. Teng Palestina. Lho. Rame-ramene kono? Nggih, iku sumpele bom niki. Aja ngono, Mas. Ngeteni wong. Nek kono arep tak tanggapne campur sari JBI. Ora yo rame sing rame. Rame. Kok serasa golek kembang api. Campur sari JBI tanggapan Palestina. Awake dhewe nyanyi. Nangis sajrone hatiku. Cuyar. Bosok. Mulai nanggo duit, belum ngaliran kabeh. Nembang ya, Nduk. Selendro apa pelok, Dek? Lah semangka. Ya coba tante koi. Selendro apa pelok iki milo salah sitok. Iya, iya, Mas. Batang. Menik pemate pamundutan napa? Iki lepas saka pamundutan jajal coba panjenengan selendro apa pelok tak anu. Mas ojo dibae ini napa? Nyapa? Enggak apa-apa. Kok bidur rambune sing mau. Wangi to, mau tak semprot minyak wangi kok. Aku tuh sebelum tampil tuh harus wangi, cantik gitu. Iya ya. Semprot terus gitu. Iya. Iya, Dedek. Kamu ditanyain pun menapa? Pun orang ini sekitar ini. Sembarangmu, kue selendro kena, belok kena, bawa saya sing ape. Juluk anehnya apa? Wah, ya, berang ngono kuwi. Turunan ula tet iki asline. Wong sinden ula iki piye? Lah nyapa kok mbekar sik iki lho. Ya ben nyathek dengkulmu iki. Turunan ula. Gampang nesu ya. Iya. Gedara tinggi baleng tet ya. Iki panganane apa ya? Tuwe stroke bocah koyo ngene iki mesti. Stroke diasmu. Kira mangan cegol iki. Ora. Ngono apa to? Nuwun sewu. Wong ayu ki ngene iki Mas. Sopo kuwi koyo kenal-kenal wae. Sing gender ki sapa mantanku lho masa karo awakmu kowe aja fitnah biyen jarene karo Bagong wis ora saiki iki mantanku aku saiki rondo to Mas lho Mas Bagus ki menanti Mas Bagus akeh iki lho aku jenenge banci rondo ya akeh iki banci rondo sing kesane rapi lho sapa Pak Mudin alune ana piye imajinasi kesane Pak Mudin iki blenger. Lah nek lanang karo wedok nek rabi neng KUD. Nek banji kuwi rabi neng KUD. Apa kuwi? Ya KUD le bos nggone simpan pinjam kuwi wong utange akeh gedil iki pecah. Anu bawa mawon iki. Iya ya. Aja lamis nggih. Iya lah sembarang wis to. Aja lamis kena, aja wedok kena sembarang. Mas Bagus. Ah iya. Wah, ngelok. Mungkin jenengan pun lamis nggih, Mas. Iya. Mangke lah mboten lamis kula paringi kula. Alah. Gue serasa bongono nih. Blorot.
Entek no Gus, nak gelem. Ayo jajal lo sak jam mutah-mutah kowe. Aku wis tau 5 menit ngempet tok wis. Obor diajeng diamput kaget aku. Tak tapi ki garwone. Garwone. Suarane apik tenan. Apik apik sumpah. Apik, luwe apik meneng ya Mas. Mboten lepat kepun panjenengan iku mang garwa kalian putri menika. Bocah kok ayune kaya ngene suarane kok apik banget. Matur sembah nuwun Kang Mas. Iya, iya. Kene diajeng cedhak marang Kakang diajeng. Inja Kang Mas pates dak paksa. Wah. Paksa opo? Bojomu ndak temburu ya jelek karo iki. Ora. Lek karo mana ora. Padha lanange. Lah ya arep dicokne apa ya? Sing kena lho apane. Ora nek ora ora nek apa-apane. Oh. Ayo nduk. Andekane. Lek iki wani mangku mbok sak kae wis ora wani. Oh. Dipangu nduk. Kene diajeng cedak marang Kakang diajeng. Boten lepat lho. Ampek Mas. Ora apa-apa, penak ta. Oh, kerih. Pak Eko. Apa? Mangke kula dongane ndang meteng nggih. Ah nggih. Tak dongane meteng karo percil. Nggih. Heeh. Apa ya kena? Ya kena engko nek awake dhewe meteng kok anake dhewe dikarcisne ya Mas. Lah persilangan antara kodok dan percil kuwi. Ya saiki lho. Jingan apa nek anak dikarcisne lho. Lah prayo lucu nek mamaku meteng karo sampeyan lho. Oh engko iku wis ora mungkin duwe anak. Anakmu ya mung sitok tok wis lupane lah kowe mangan kulup rupane ijo rada ireng. Kowe nek mangan goreng-gorengan rupane kuning. Ora nek ndase ora nek apa meneh gulu tok. Lah kok apal berarti nek anu kulino mbok delok. Heeh, digendong ngeprotol kabeh. Gila nih. Lah nek mangan lemtoro. Yo jerabut-jerabut ngono. Sing paling apik mangan dede, kuwi ireng tok kowe. Iki wis duwe anak lho Manuhara. Sing ndi to, Pak? Punjo nyek lho, Mas. Kali jenengan, Pak, omongno ora? Kok ngerti, Dik? Aku ki wis duwe anak lho, Mas. Asline tenan. Ning cacat. Cacat, Mas, tak weski aja aku. Ora apa-apa. Aku pengen ngeru anakmu koyo ping lho tak endakane. Malah endak ngono ya, Mas. Iya. Ning ndi saiki? Maste piye to cacat piye? Mbok dilikne. Cacat, Mas, ning omah, Mas. Ning omah, Mas. Ya wingi kae kan nganu aku bar tangga, Pak, Mas. Lah terus aku ki medun, patan ki enek wong 10 ngono lho Mas ning gerdu ki. Terus aku diawe Mbak Manara. Aku darani sombong. Ya aku bariwi moro tok sing duwe omah barang ketoke ya anduk. Ya cok cengel. Maksude andek omah iki lho nggo. Oh, ana to omah kono ya. Terus mari sesuk aku mutah-mutah ya Mas. Wah, kuwi ngapa? Wah, digarap wong 10. Ora ngerti Mas kok pas kuwi aku roro tangi-tangis pas tak esuk. Wah, kowe siluman. Orang siuman. Siuman, siuman. Kok siluman dia? Maksudnya, kowe iki ora sadar ngono to? Ora sadar. Terus akhire piye? Bar kuwi aku roro kok tangi-tangi kok beduk. Ya ampun. Mbak yang yo dindemi, Mas. Mas aku yo mendem. Bah, mesakne. Terus piye, Nduk? Terus direnggut kowe mesti. Aku wedi, Mas. Aku nek cerita kuwi trauma. Alah, wis ora usah. Ayo, terus piye awakmu terus piye? Terus bar kuwi mutah-mutah. Termutah-mutah. Mah ya duduk. Mah dengkulmu. Terus baru aku 5 bulan kemudian terus tak USG Mas. Lah kok aku meteng tiba-tiba Mas. Ya ampun. Anakku cacat Mas. Jadi gak rupa wong Mas anakku. Lah piye rupane koyo apa? Alah Mas kurendas tok ndelucur Mas. Terus? Terus. Gundul anakku ra metu rambute Mas. Rambute ning gulu Mas. Tenan wis di USG dari dokter ngono Mas. Tenan. Apa ya enak? Saya sudah tak pikir saya. Balenan. Tenang, anakku lucur, gundul, lucur. Umumnya cacilik kena kelak rambutin yang das. Kuih rambutin yang gulu Mas. Wong lambene lo neng sirah Mas. Ya bun. Neng bun-bunan. Oh gak ngene tapi ngene. Kuih tuyul. Tuyul. Kuih. Tapi. Kuih tenang. Kuih kayak wajah ini kayak Mas Bagus. Lah. Ambilmu. Coba di jeplak. Masak. Kelare bagus koyo. Lah kowe Mas Bagus malah apa lambene ning ndas. Anakku putih-putih pers
bagus. Oh iya iya iya. Yo, terus nado. Yo. Rambutnya yo keriting. Terus terus nado. Terus sing penak nduk, duduhno kemampuanmu nembang sing kepenak aja nganti apa ki jenenge ngisini-ngisini om. Ya, nemu aku koyo sekok sinden profesional. Bengi iki duduhno gedene kemaluanmu, kemampuan, kemampuanmu. Wah, polah. Iki penake kaya ngene. Ndek kenane duncale ngene nguantem bakul kacang nang sebelah. Kebanter. Kapok. Untung ora dituntut kowe. Bathuke mentol kowe. Sida ora? Sida, sida. Sida. Guru-guru anake. Kok njajal swara lanang, Mas? Masa iya? Mas ora iso. Carane piye, Pak? Piye? Lanang-lanang. Eh, nek kuncine. Lah suara lanang piye carane, Mbak? Nggon sikil, Mas. Sikil diapane? Angger begagah yo lanang to, Mas. Oh, ngono. Ya, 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 ya. Gimana to? Beto. Nang ngene. Lanang. Eh, aku ndek dolanan anyar to. Yo. Ape. Pak Eko yang ngerti dulu lho. Banyak ini suaranya dua kok. Okay. Ya. Nek jaman biyen kayak tidur nganu korek ya, Mas. Oh iya? Tinggal ngebong dasa ini gak. Kok lanang sih? Ojo. Lamis. Kowe. Kowe iki ya aduh. Lah kowe enak ae dolanan. Aja ngono Mas, suwenep lho. Aku ki macak sindene perlu perjuangan lho. Ndak nyapa? Lah batore lungguh ki enak karek plek-plek. Lah aku nek tak toto tak taleni pucuke tabut ning nguri ora meletos. Oh iya. Dek lah nggowo ndok puyo. Iya. Ya emang lato-latone kuwi. Iya. Sinden kok duwe lato-lato. Sana lha yo seneng aku guyu aku. Aku guyu aku. Entah kayak tung-tung-tung-tung kok ora oleh. Nggo nganu ya, Mas. Iya, nggo kolaborasi. Kolaborasi. Sesra iya mesti tak rapi lah cara wedok tenan. Aku saiki rapi nen. Gah, gah. Badok kamu keh ra. Aku tak golek badokan dhewe. Uwange karo banji iki penak, Mas. Napa? Lah iya. Wah, dhek rambutane apa-apa, dhek sing perlu. Dhek. Dadi sing kerja aku, Mas. Iya, iya. Dadi anggere enek wong nyeluk dhek tak telung. Nah, dhek lung. Lung. Akhire terus lunga bongkok.
Jane sing salah iki bapak mboke. Lha nyapa? Nyapa? Nek banci iki sing salah bapak karo ibuke. Ya sing salah dek dhewe to nyapa nek bapak mboke. Lha sing salah iki bapak mboke. Mergane waktu umroh ning Mekah kuwi ndonga ora tau ora duwe anak pirang-pirang taun. Bapake njaluk lanang, ibuke njaluk wedok. Tenan wi. Saking welas Gusti Allah ben ora tukaran dikek ngene iki. Lanang wedok dadi sisi. Dadi metune saugel. Kuwi omong apa ta? Oh apuk pisan. Nen. Senang malah yo ganggu entek barang kok. Oh, iya iya. Apa manusiawi kok ngene. Dira tanggapan. Trayo sinden ondolan lho Mas. Andalan. Andalan oh. Rokok sukun. Iya. Seneng. Demen. Lami. Langsung lagi ya? Lah semangga. Inci. Iya. Nah, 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 nah. Saking beriki? Iya no, buka banci ya. Banci. Aku sok kembang jajiwa manis nyata
Matur sembah nuwun jeng man marap. Suarane penak, priyayine yo njemenake nyenengne. Nggih Pak niku. Oh apik. Ora njlungup. Kaya kebelet men sing aku ne. Iya. Priyayi putrine, priyayi putri wong wedok istimewa yo ngono kuwi lho Mas. Nggih, nggih lah istimewa mesti jendok. Aku sosis istimewa. Ora kok. Terus ke? Sinten niku? Oh lho lho, Diano, dia ben jumeneng. Diane sing pundi? Sing nomor 2 dari sini. Wah, mau mening-mening. Iya no dia kok. Prengat-prengut adik mikir apa? Songo Dea ama Mia Mas. Napa? Dea karo Mia. Dea mama Mia. Ama Mia. Ama Mia. Oh. Lah niki dedeke genah sami ngoten niki. Oh. Bocah lak dedeke padha terus disawang barang ki mesme iki ora tek untune ketok itu anak pendiam. Weh, ngoten nggih Mas. Nggih. Hmm. Pendiam ning lak digegeri wong lanang gampang ngenes. Oh, bocah ngeten iki. Oh iya iya ya. Dadi lak di loro ati ngono. Gampang loro ati, lak wis loro ati jangget bentahun-tahun kados ngeten iki. Weh, iya iya. Kula niku ngertos paham karakter perempuan itu paham kula niku. Lah nek kae iki iki lho. Endi to iki ya? Iki. Lah iki lanang rat. Dudu wedok aku ya ora paham lak kuwi. Niki Nduk Dia, dia. Tetap aja dok. Ayo, mana Thomas Percil saiki di. Kapan-kapan ini Mas Percil ke mana? Di dalam saya Bundi. Batu Malang. Batu, nggih. Mriki kalih sinten niki, Bang? Kalih Pak Sopir. Oh, Pak Sopir. Nggih, suah. Mbak Dia menika kesukaan apa hobine napa nuwun sewu? Hobine menyanyi. Menyanyi. Nggih. Bocah wedok lak senenge nyanyi. Istimewa. Ngulek masak sak masak. Ngulek sambel mesti enak. Oh iya. Sebab ngulek barang karo nyanyi karo perasaan. Nuwun sewu lak nyanyi itu kegawa perasaan apa ora, Nduk? Kadang-kadang. Jajar sing terbawa perasaan nembang apa umpamane? Umpamane sing sampean sing paling senengi lagu sing lawas apa saiki? Anu, napa nggih? Lagu anu apa enak, Mas? Enak. Tereng. Apa, Nduk? Apa ya? Apa? Ninggalkan tresnan. Ninggalkan tresnan. Wah, wah. Woso. Coba. Woso ditinggal, Nduk. Coba, nanti. Hmm. ditinggal nih. Ya. Nangis sajroning atiku. Piye? Iki wong batu, Bos. Kula niku ngertos karakter Malang. Kudune lak ngono kuwi lak wong batu ki ditabuhi apa bantengan. Bantengane piye? Guyu. Kok lak wong batu ki mesti bantengan. Nah, tung tak dang tak tung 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 dak dak tung tung de tung teng tung jur. Tung de tung gung tung jur. Lah joget piye? Lah kok iso mesti jajal coba. Oh iya. Ya coba. Ya. Nangis sajroning atiku. Dung dek dung deng dung ker. Dung dek dung deng dung deng deng. Dek deng dek deng dung ker. Hei! Isa mesti paham. Jajar sengkui. Mia Tulung Agung. Jenenge Tulung Agung. Jenenge apa dok? Mia. Mia. Mia asli? Tulung Agung. Senengane lagu iki mah ya seneng. Lumayan. Lho. Pak, anu golekno liyane sinden iki, Pak. Wis jujur. Sing sampe senenge apa? Ya iki mau tembange sak lagu. Iki mau ya. Ayo. Ya coba.
karakter jogetane lho. Iya no. Tulung Agung ya beda to, Pak. Lek Tulung Agung? Sing terewe no. Piye mawane? Cekecu. Ngono ngene kuwi no. Ayo coba. Ayo. Piye melodine? Cekecu. Ayo. Nangis sak jroning atiku. Nalika sleep. Oh, oh, oh. Kok ndak joget to ya? Pripun jogetane, Pak? Manut awakmu maksudnya. Lah lah wis sinteri kan. Contoni sikno. Nangis. Sintelo do. Yo ngono kuwi. Ora percaya to karo Tulung Agung. Pokoke Tulung Agung iki lho, iki ngene. Sanggo wae nangis. Nenang Tulung Agung. Terus kaya mentok omah. Iya terus iki. Ora apa-apa. Kowe iki gawe identik dhewe-dhewe, ciri khas dhewe-dhewe. Iki baneng. Kowe iki Tulung Agung sentere we. Iya mang. Iya, ampun bocah iki. Engko tak belajari ning hotel lah. Nangis dang tak dung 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 dang. Lah gitu. Gitu do. Bisa bisa harus bisa percaya wi rata mendak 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 ya gini lah yo gini kan gak pecut tuh biasa ya tapi gak PKB ya rapi pola rane pecut nangis nangis sak jerone ngatiku aku di jago, ayo Nip, ayo Nip. Ya, oke. Anip iki. Sing ditok. Lho iki bocah iki andalan nek blok joget. Ora tau. Eh, bocah loro iki jogetane sapi-api malah aku sampean njaluk liyane nek malah mlajari nek aku. Lho, ora mlajari kaya carane Mia. Yo, nenon. Ayo, Anip iki wis ngerti iki. Aku iki pelatih tari lho, Pak. Wah, iya. Anip iki aku wis ngerti jogetane mesti apik wong iki anak tentara kok. Piye to? Hubungane tentara karo joget iki lho. Iku maksude sigrak ngono kuwi lho. Tak gas ngono. Kene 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 kene. Ayo sang kene kene. Pengen roh aku. Iki dhuwur ya, ning luas. Sing nembangi dia ya. Oh, kono sing joget to. Anip joget to. Song. Ya. Iki ndi? Jogetane ndi? Biasa sing sembarang iso iki bocah. Oh iya, anu Tulung Agung sik, Tulung Agung sik. Ya. Ya. Ayo rotan dek. Maju dok. Bang larangane dindek apa digeraji sik anu. Dawur aja. Eh rotan dek. Sik ben anu rotan dek. Lah, nah. Lah, oh wes. Kowe kok ndak ning burine to, Cil? Heh? Kok ndak koyo biasane ning burine to? Terus ngene terus. Masuk ngono. Ngomong kok elek kowe iki. Kowe nyapa? Waduh, rene senane Pak. Pak kowe kudu nyawang pisan lho. Nutupi. Cok, kowe nyatrutupi dadi ngene. Heh, sing tak belajari dingi kae lho. Ngene lho. Kuwi arep nang WC piye? Eh, rada. Tak delok sik gagahe. Loh, teteke. Sopo opo sampeyan wis. Pandangan ke depan, pandangan. Nggih, ngene. Eh, sing tangane gegem. Ngene lho, pokoke tanganku gegem, tanganku ngene. Lah. Wah, karo ani diambu ya. Kumat tak mulai kumat iki, Pak. Eh, tangane gegem, Dok. Nah, wis. Eh, ngene lho, Dok, Mas. Ngene lho. Nah, rata deh. Iki lho sing pinter. Iya bener. Iya. Iki yo lali kowe iki. Lah kuwi ora ana papan iki lak cilik sampean iki pas.
Oh iya iya. Melayu nih banter kalau jaran banter iki. Kayak kancil lah. Iya. Eh, tangan tangan ini. Oke. Maju dok, maju dok, maju dok, maju dok. Oke. Oke. Maju, jajal melaku maju. Melaku maju. Loh, loh. Masa kok melaku? Lek jajan ngono kon maju. Ayo, ayo. Ayo, ayo. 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 Eng apik nih. Ah, oke. Nang nangis sak jroning hatiku. Bokonge, bokonge. Bokonge ngene lho. Mlaku, mlaku. Eh, ngene lho, Dok, karo mlaku lho. Nah, lha ngene. Ya, desa. Desa. Aja mek meneng kaya. Lah iya aja meneng ngene dadi karo mlaku munyer ngono lho. Ayo ngono kuwi tapi karo mlaku munyer. Ayo. Kowe tak unggul-unggulne lho. Dadi ngene lho, nangis sak pintu tak pintu. Nah, ya, ya. Coba. Serius, serius. Serius, serius. Nangis sak jroning hatiku. Mentok jadi. Ayo serius. Ya, ninggal katresan ya. Nggih, nggih, pon. Ayo. Terus. Mbak sulit, Mbak sulit. Enggak. Aja kedu, kejo, kejo. Kedawan, kedawan. Kuwi iki aku. Iku jane andalane Mbak Ucik karo Mbak Kepeng. Andalane saja. Saking meneng ae. Are-are iki murite. Ayo diaturake sik. Ninggal katresan ya. Yo, net net. Nangis sak jroning
dan saya regeng mas. Nggih, tanjake siji mboko siji. Nggih, Pak. Eman-eman no. Iya no, jeng sulis jeng sulis. Lah jeng sulis mawon. Ah, cintaku sekonyong-konyong kode. Aku kuwi ayu sing bakul seorang perempuan sing tembangnya istimewa mas. Nggih, lak suantene Mbak Lis menika wis luar biasa. Mbak Sulis. Nggih, Mbak Lis kula nyeluk. Nggih. Nggih, sing ngajari menika nggih Mas Kunten. Ning dinten iki pun petuk kali kula, Pak. Nggih. No. Mbak Lis kali Pak Kundat niku wis pun dangu, Pak. Dangu. Tukaran maksudnya sama ngomongan jelas. Ya jelek tembangin apa jeng? Aku wis manut dirimu. Kok manut? Wong kata atau pamundutan Pak? Wah, kuatah termasuk jenglek anu leher caping gunung dan sebagainya. Wah. Neng lek panjenengan tak istimewakan. Nah, ngono lho Mbak. Dadi wong iso iso lek senengane mesti nembange mesti sae. Sae ngoten to Pak? Nggih, nggih. Nggih, nggih Mas. Eko. Nggih Mas Mutir. Nggih, lah napa caping gunung niku panyuwunan saking sinten niku? Niki saking Pak Jenggot. Pak Jenggot. Pak penggemar wayang. Wes kagungan jenggot nih. Eh, kagungan putra. Putra nih. Metu jenggot nih. Niki berarti niku dilangsungke nopo-nopo. Langsung-langsung nak beten-beten. Gini. Langsung. Digarap. Gye. Ya orang ketang sak jelingan jenggelek. Jenggelek nih. Bapak. Penak sing penak pak. Orang ketang sak jelingan jenggelek. Jenggelekin karena Mas Kundat. Mengku langsung lebunin neng rok. Rok caping gunung. Mlebu teng rok, Pak. Oh. Boten, Pak. Ora nggowo iki. Boten beto rok iki. Maksude tembange lho. Iki kuwi. Iku sewek kalau bening rok itu terus piye lho. Sewon. Lah Mbak Sulis ora tau rokan kok. Boten nate. Boten nate. Enggak, boten nate katokan lho, Pak. Eh, iso. Gawe celana. Iki gawe jare. Oh, gawe jare. Mesti gawe celana ngono. Ya. Ayo. Sapa sing jengkleng dhisik wis manut. Nggih. Pak Kundat mawon. Ampun kula, kula kenton mawon. Anu tak gawe loro timbang rebutan. Eh Pur, Pur, arep Puri Mbak Puri. Ayo. Puri, Pak. Oh. Putrane Pak Bibet. Iya no, andalan. Mriki ta Bibet cabe. Ngranti. Ngranti. Boyolangu. Boyolangu. Puri ket mbiyen karo aku Pak Puri. Waduh, bapake kental karo aku lak ngopi nang mbiyen mesti lak delok wayang. Kopine yo kental kira. Kental Puri. Kene Puri. Puri. Ki momonganmu to. Iya no, iki momong aku siji. Loro. Masa Mbak Gepeng bareng ngomonganmu? Sing kene sebelah. Lah Mbak Gepeng iki ngomong aku. Aku sing dimong. Pur? Nggih. Tapi gunung jenggleng. Oh, dadi tak timbang rebutan nek arep jenggleng dhisik sing endi, luwung tak duwekne gandeng siji-siji. Nggih, lah nggih ngoten lho cepak, Pak. Ya. Sapa sing kudu numpang dhisik? Nggih, menika riyen. Oh iya. Puri kali kula mangke mawon. Heeh. Puri cah diapa-apane manut tok. Mana tak sing ana awakmu Mas aku. Ya iya. Ngomong gerendeng saiki. Aku karo Puri budek karo alon-alon saiki. Ah, ya ngono ditoto sik. Mosok ngajari neh ngudi ngus tak ajari ngono kuwi. Kapan posisimu lho? Piye? Kaya kapanan iki lho? Posisine dipasne sebab sampean dhuwur musuh mundhek. Pasno. Pasno. Ora rapas mingsle. Ya. Ya. Saben bengi. Niki mboten-mboten jeda lho Pak, langsung-langsung lho Pak. Iya, langsung. Nyawa ko pas Pak. Ayo Pur. Sik to. Nono. Puri urung wayahe kok wis nyuwedi-nyuwedi. Lah wis dikon persen.
Ya jenis biasa kuwi. Iki wis ora enek aku. Kaya ngono kuwi lho. Bar kene nek ngajari bareng posisine pasno. Langsung set Pak, kene langsung kono. Oh. Pak. Iki ya ngono pisan ben ora anu. Depan-depan. Aja. Nah, ya ngono. Pak. Kowe iki mesti ngono kuwi. Mesti jol ngono kuwi. Ora. Aku karo Puri putrane Pak Bibit te pawen. Iya ta. Iya ta. Iki putrane. Iya iya sik ta. Putrane Ki Sukemi lho. Nyapa? Kayak halo halo kayak. Ayo. Yen mama ta. Among karo janur koni. Boleh apa nih? Asik. Unik apa pak? Ada tambahan. Ada tambahan deh pak. Dan incep nih pak kamu. Incep no, incep. Maksudnya dan. Seto, ojo pakai komburi atau lis? Kok pakai komburi? Ini nyapa? Ya variasi toh. Oh kok ngarep dok? Ya udah kena toh pak. Lelah kayak ngarep pulang mungkin lah ya gue. Pak isin aku nih kok ngarep pak tenan. Iya. Apa nani rata kok. Iya ya. Dengan nani lah mau ditipateni. Nah nanti pulang kene loh mas. Ya jangan ngarep ini rata kok aku. Bisa tenang aja. Lah isulis mulai tenang aja sama aku. Wah. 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 Kunda tuh patung macan. Singo. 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 Yeah. Pak, di sokulong ya singo juru loh pak. Iya, iya. Lah gue ini rojo singo. Dek. Ya. Rojo singo. Alah. Kembang. Ya. Ini nyawang raiku mesti guyu nyapa. Ya, wong lucu loh mas. Kembang. Kembang. Ya terus, ayo dia mburi tok ae. Ndak kuat aku arep ngarep enggak oleh karo Pak Bibit. Jajal lo ngarep aku sing ngarep. Ndak, ndak. Mikir, migat to. Enduk. Rasa pur tak gentenane iki. Kok sampean? Entekno. Entekno. Iya, iya. Kok kapok malah. Hen, jar no mur. Aduh. Kok lemes nyabut to. Ndak ngaju model piye? Kok kamu Perjuang 45. Hei, hei, hei. Tos, tos, tos. Wah, malah kayak lupa jaran aku, Pak. Kurang ajar. Piye, Dek? Piye? Anu Mas Percel lo rapen. Lo diomongi. Iki musuhnya nek gak karo aku rapenak, Dok. Iya, iya. Oh, rapenak nek karo aku, Mas Percel. Ya, seneng aja jadi aku tes. Ya, demek itu kursi. Sabar ini apa, toh? Oh, ya podo lanangi ya, kok. Mangga Mas. Apa ta? Lho mbok, mbok antem bempermu mabek ngono sepontok. Pengen dijengkleng kaya kuwi lho. Iya iya tak jengkleng. Makan tuga bos. Senengane gabus Percil. Iya. Ben. Ayo Nduk. Ayo. Pa. Ma cinta. Ayo.
kepala kene rada maju. Nyapa? Nyapa sebabe? Gumoh sisi kepala. Meneng. Meneng kono, meneng. Piye? Kapok kowe. Terus tak entekne dhewe. Entekno? Iya. Akal tak entekne nduk kowe, nduk. Iya. Ayo, Mas. Panas. Modele piye, Nek? Meneng kok. Kita diperkes. Nyapa? Iso pikirane jorok. Nyapa ye? Leng gembol apa kuwi? Aku gak gembol apa-apa ki, aku ora nek sak blas. Nyapa to? Kenapa? Gembol granat mesti. Ngapa? Nyapa to? Numpak ya numpak, Mas. Terus ngono muni. Nyengkal. Anu kuwi gembol anakmu. Anakmu sing cacat kuwi lho. Anakmu sing ora untu. Sing ndase ning cangkeme. Bareng-bareng. Panas udan aling-aling. Cepi gunung. Janji sabar lan ora kesusu. Pur tetap deras. Begadang jangan begadang. Kalau dia ada artinya. Ririn sama Anip. Tidak boleh saja. Kalau ada artinya. Jangan begadang. Kalau dia ada artinya. Begadang boleh saja.
apa kuwi? Ora ya, Pak. Diterusne nganu kae lho Mas Rusane. Napa? Kalau terlalu banyak begadang. Oh, apa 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 jajal. Tak begadang. Tembange pekok. Lah Pak, lagu sing ngatasi aku karo Pak Kulit selesai. Apa? Santri pekok to. Heeh, santri pekok. Nggih. Walah. Niku panyuwunan Pak anjane Pak Ajeng. Niki lagi naik daun Mas. Ajeng Sanjang niku. Panyuwunan saking Mas Pendik Pak niku. Mila to. Lah calek. Wah nggih anu DPRD Gerindra. Nggih. Dapil 3 mohon doa restu Pak dan dukungannya. Aku mangsamu santri pekok. Ansar ridone. Gusti Allah. Ayo Nduk. Santri pekok. Sik. Nggih lho Pak. Ngene ora mesti nyanyi, Pur. Kowe pindang pipis dulu. Gini. Nadane Mas. Pakai apa? Telu. Wedok-wedok. Iki, kene iki lulusan santri pekok, Pak. Oh. Niki. Gendok deno santri lulusan Ponggo. Pondok. Ponggo apa? Ponggo iki Blitar ngono lho. Iya, iya. Iya, iya. Pondok. Ponggo lali aku. Iki lho, Pak. Lah aku lah sing aku. Pak Kudat warana sesal-sesal. Aduh. Gendok deno. Sik kok ngene-ngene. Gendok deno. Ayo, Pak. Gendok deno santri lulusan pondok isih perawan durung tau ketemu. Hop. Ayo Pak Bit. Tak rewangi sarungan gawe songko. Bapak Emlero. Pas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bener ya? Ya, dijawab. Warahmatullahi wabarakatuh. Dijawab ae ora apa-apa. Mulai dikai anu disenani penciptane aku ngurusin. Aku ngurusin. Assalamualaikum. Saman. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin kula sokane selawat, Pak. Anu, Pak. Nggih. Tengah-tengah. Mulai penciptane nesu. Alah pun urusan kula, Pak. Atas si citeng lah. Pun toh. On. Ayo coba cekok kene. Ari citeng urusan kula, Pak. Ayo. Gendok deno santri lulusan pondok. Pak. Eh. Goblok ku ndak, Pak. Iki lho terus. Salam niku nek mboten dijawab, Pak. Niku kula sungkan kali Abah, Pak. Abah Hasim. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Tiga waalaikumsalam lho anu. Nek langsung warahmatullahi wabarakatuh. Coba. 3 2 1. Waalaikumsalam. 3 2 1. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Jajal Pur, Jajal Pur. Assalamualaikum. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah. Nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.